wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Andai tak berpisah ya, Mbak. Andai tak berpisah. Oke, sampun ngaturan kejadi matang Bapak Ibu sampun mersani keloprak musik budaya dalu menika. Ngaturi sekian dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala buanter ya nduk ya. Andai tak berpisah. Ruwame tok iki aja gek rususe kowe. Tak pangan tenan kowe. Kok iso gumun aku. Heeh. Gimana sayangku? Anji Sugeng dalu sugeng manggihan kalian keluarga Geng Sandiwara Kedoprak Musik Budeng yang mijil saking telatah tempuran bluro ingkang dipun sepupuh oleh panjenengan Bapak Panitala bantu kalih panjenengan Ibu Yesika Mardiana. Gawake dhewe ditimbali wonten ing dusun Berumbung ya nduk ya. Kanthi acara walimatul khitan utawa ketok burung ya nduk na ya. Aja lali nan ndedonga kagem mati sing dihitan ya nduk ya. Semoga menjadi anak ingkang saleh migunani tumrap agama lan bangsa ora liya karo wong tua lorone. Iki juga motor sembahyang kali panjenengan Bapak kami sepuh sekeluarga ya nok ya. Sampun kersa nimbali kalau sak rombongan ketoprak musik budaya dongane bengi iki kagem Bapak kami sepuh sakeluarga nduk. Muga-muga sak bubare nimbali ketoprak musik budaya kita tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Amin Allahumma. Muga-muga sing nonton bengi iki ya tak dongakno nduk rezekine sansaya mbrah. Sing urung duwe bojo ya tak dongakno cepet ndang duwe bojo. Sing wis duwe bojo ya tak dongakno muga-muga setia untuk mbek istrine ngono kok iso mbek bojo neh ae lho no. Ndak cita-citane anak kepengin duwe bojo neh pena. Iya nah. Nggih lho, nggih kepengin duwe bojo neh. Jebule bocah iki ngene lho. Kepengin duwe bojo neh iki ketara. Nggih tul mau lho Dok. Rumah samu. Nggih, wis pokoke bapake anu. Iki anak kepengin duwe bojo neh nggih monggo kagem ibu-ibuke yen gadah Joko utawa Duda ya Nduk ya. Heeh. Tapi iki ketoke senengane bojone wong iki Nduk. Oke sayangku menghibur kagum dulu-dulu semuanya nggih di malam hari ini juga. Oke sik engko sik iku skip sik iku sok mang men bengok ning mik kae kok gilani wong iki lho ya. Heeh. Piye Nduk? Wis rasa galo-galonan zaman saiki galo iki marai apa kok iso. Ini juga motor sembah nuwun kagem dulur-dulur yang dari Kudus yang sudah hadir di malam hari ini nggih. Motor sembah nuwun hadirnya keluarga dari Kudus juga, dari Pamutan, dari Lasem Rembang, juga motor sembah nuwun ugi kagem live streamingnya dari AJM Production yang sudah setia menonton ya Ndak ya, dari live streamingnya dari AJM Production. Ya sayangku, diutar kembali satu tembang pamundutan nggih. Tak kasih satu tembang pamundutan manut karo tukang orjine iki aku ya. Iku mau ya Kak Bapak monggo manut. Nggih. Ini spesial kagem undangan ingkang rawuh ing dalu menika nggih. Aja dumateng Bapak Ibu Mbak Billy kagem badhe nimbali Kedoprak Musik Budaya nggih Ndak. Aja lali nomor sampun tertera wonten ing papan ya Ndak ya. Iso dinyang, iso dinego ya Ndak. Ayo sayangku mangga. Katuran nggih. Sumanding. Oke, nanti dikasih sumandingnya. Oke, siap. Ditunggu di Ego nggih. Nanti dikasih. Ya, bakal nyampe ditunggu nggih. Mbak Yuku saka kene ndok bakal nyampe ndok.
Setuang sampun ngaturan ya nak ya. Terspesial kagem tilo-tilo dari Kudus G yang sudah hadir di malam hari ini matur sembah nuwun ugi. Oke, gimana sayangku? J nanti dikasih. Engko sik, Nduk. Iki jalukane kono sik, Nduk. Apa iku, Nduk? Belum bisa ngantek anakku, Nduk. Urung isa. Pipi udah Ade tak berpisah, Mbok. iya, iki sakjane iki mendem apa jane kowe leh. Kok gumun aku ah. Cuma mau kok iso. Bocah kok sakmono gedene iku jane anake sapa, Nduk? Lah iya. Nggih, pupusan Longso ada Denok juga nggih. Ini dari bakul nyambekku kali tengah nggih. Mbak cantik nggih yang sudah hadir matur sembah nuwun ugi nggih. Ya sayangku langsung tak putar kembali satu tembang pemurutan nggih. Ada Sumanding, terus ada tak berpisah, terus juga ada Denok, terus ada pupusan Longso oke. Terus kasunyatan ugi juga ada pamurutan dari belakang ngonten. Cinta tak terpisahkan, oke luar biasa. Nah, ayo langsung tak putar kembali. Malam terakhir juga ada nggih, satu persatu akan dipenuhi ya ndak ya. Yang penting suwabar ya bro ya, oke. Penting aja ana kerusuhan ya bro ya. Piye-piye gelot iku? Ya nek gelot ya wis tak bari ya bro, wong ngono ae. Iki gelot ta ora? Nek gelot tak wisi, nek ora gelot ya ayo lanjut loh. Lanjut, sing penting happy ya. Ditanggapno kok ape gelut, ya nduk ya. Lah ya wong tuwek kok yo gelut barang, pancen mula-mula ya kudu gelut kok nduk. Mang ape nerokno kepruke awake dhewe mang lho jane, ngono lho. Oke. Ya sayangku diputar kembali nggih. Aman, Bro. Aman Tara kira-kira. Nggih. Oke. Ya sayangku langsung tak putar kembali ya satu tembang pemurutan sing gelut ya ben gelut ngono nduk. Sing nek guri sing gelut ben gelut. Ayo pokoke sing penting sing ning arep damai nggih Bu nggih. Oke baik. Wes walah. Tukang gawa jajan delok anduk senenge rompro. Ya Allah Gusti. Ngene iki lho. Ayo sayangku tak putar satu tembang pemurutan nggih. Satu persatu ayo langsung tak putar kembali barang saja dari musik budaya yang punya walah yo kok. Eko delak. Sumanding dulu ya monggo Kang Mas Sudiatri. Yang njaluk penyanyi sing ndi? Karek aku sing penting penak. Oke. Yuk langsung tak putar kembali satu tembang pemurutan Sumanding bareng anakku ada Dian Ardani monggo sayang. Janji suci kang wis
panjenengan ada ning sampun diaturi nggih ndok. Matur sembah nuwun ugi. Ini Pak Di dikandani ndok nek joget boleh tapi di bawah saja nggih. Mohon maaf nggih Pak Di nggih. Joget di bawah saja nggih mundak mengko sing liyane mengko mundak meri nggih Pak Di nggih. Mergo niki anake kathah nggih Pak Di nggih. Mohon maaf nggih sayangku semuanya nggih gimana. Oke. Nggih Bapak turun aja nggih Bapak turun nggih. Mohon maaf nggih Bapak nggih. Oke siap nggih. Saya aduh. Oke kalian sebarang musika budaya beli kagem bapak ibu ini balik ke musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi di dalam nonton tempuran loro. Wis pokoknya soal regane jan murah meriah ya ndok ya. Matur sembah kagem ibu nggih sing sampun nyawer bareng artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku. Wis pokoknya bukutnya jan luar biasa juga ya ndok ya. Matur sembah nuwun ugi. Semoga rezekine orang kutan yang saya tambah ya ndok ya. Oke ya langsung tak putar kembali satu tempat pemberutan nggih. Anda tak berpisah. Ayo Anggun sayangku maju Gun. Ya gimana jadi apa ndak? Apa disawer? Ya, saya tak tunggu sawer anem. Ngecupri saya celawan we. Kene ndak? Lah iya aku ya gumun ndak. Oleh rapi di apane semana iku piye aja. Oke, yuk monggo satu orang yang punya Anda tak berpisah nggih, langsung diaturi. Iki penjaluk duet. Iki ku nyawer tenang ora Ren? Mbok sawer tenang ora? Wis wetone ta urung tawerane. Mike Mas, mike sing ngono kabele ono. Sendiri tanpa cinta semenjak kau dan aku berpisah, melupakanmu teramat sulit bagi diriku.
Randy. Tukang keplak tuh kali ya, Dok ya. Lagu iki Anone sapa? Kisahku. Iya ya. Kisah ndak kisah mah. Gorene mikir gorene. Oke siap ditunggu. Ayo kalian masih bareng musik Ngabuburit satu tumbang memurutan nggih. Ada juga Negara Angin, terus Deno juga wonten Cinta Tak Terpisahkan dari EDR. Oke sik Dok. Pupusannya langsung nggih. Oke terus lagi Cinta Tak Terpisahkan gimana? Piye sik. Iya, heeh. Ya engko sik. Iya engko sik. Engko sik. Jalukan guri kok jaluk sik ae kok gumun aku. Oke, langsung putar kembali bareng artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku yang cantik-cantik nggih. Bareng artis dari Musika Budaya yang punya Dino langsung diputar kembali bareng artis dari Musika Budaya yang punya Santifani monggo sayangku. Nek Dewi ini sudah di booking sama Dek Ceking ya. Oke, yuk sayangku, Santi, mau menikmati pamurutan nonton Dino juga nonton musiknya langsung. Terus ada Cinta Tak Terpisahkan juga Negara Angin. Denak ya Mbak. Oke, diantar Dino dulu. Oke, kasunyatan juga bareng di Ego nggih, ditunggu satu persatu. Wes pokoknya aja ono sing rusuh ya. Ditanggapno joget bareng-bareng kabeh iki seduluran ya, Nok ya. Oke, yuk monggo langsung diaturi. Satu yang punya Dino, monggo Kang Mas. Ini tadi juga ada request Keto Pelanangan juga mau menyumbangkan suara masih ya Dok ya. Nanti ada cewek juga. Minta di bawah aja nanti ya Mbak. Sayangku sing bagus dhewe
Stefani sampun ngaturaken terus nuwun. Oke. Pamutan dari yang masih sampun diaturi nggih. Yuk kali masih bareng musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya matur sembah nuwun ugi kagem Kapolsek dari Jepun ugi dari Dan Ramil yang sudah bertugas di malam hari ini matur sembah nuwun. Oke, yuk langsung tak putar kembali mau menit pamurutan ya Nduk ya. Gosek kok kasungatan nih lho. Pamurutan nonton pupusnya langsung dulu ya nak ya. Gosek itu gurih kok njaluk sek ae kok. Lah iya, urut ngono lho, lah sing santai ngono lho padha senimane sing rapi ra iya to. Oke, lah ra ngono to. Saiki nek mantuk-mantuk teh api to. Oke ya, diputar kembali satu rumah pamurutan nggih. Bareng anakku yang punya pengusun langsung tak putar kembali bareng cucu dari musika budaya yang punya Tiraya monggo sayangku. Oke, yuk. Tidak, mau dipamerkan nonton pengurusan langsung ya, Nduk ya. Hanya Polsek Residen Musika Budaya bareng MB Music Ugi Musika Budaya ACM. Produksi juga bareng Bias Audio. Monggo langsung diputar Kang Mas. Pipi Lovers habis ini nggih nanti nggih ditunggu ya Mas King dan kawan-kawan. Oke. Iya. Oke, monggo. Yang punya pusing langsung. Bareng anakku yang punya Tira. Dalam Mbak. Monggo langsung diaturi maju nah.
Tunggu ya bro ya, oke siap. Satu tumbang memurutan nonton musik langsung bareng anakku yang punya kira sempon ya Tori yang langsung banun. Kali ini masih bareng musik yang boleh satu tumbang memurutan gih nonton cinta tak terpisah kan Ugi. Yuk sayangku yang punya GVL Diva ini permintaan ya Ndak ya. Yang punya cinta tak terpisahkan, monggo. Ini lagunya Merusari Residi Postiko Budaya ya Ndak ya. Mari kita nanti diselingi kita kelanangan juga pembuatan dari Mbak Cantik ya. Nanti nyanyi sendiri di samping panggung ya. Oke. Ditunggu ya persiapan buat kita kelanangan juga ya. Monggo yang punya EDR juga Ceking dan juga kawan-kawan semuanya ya. Dino kandulan ning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati apa ngono ing lati
Bareng anak liangnya si Aldiva. Oke. Matur sembah nuwun nggih. Heeh. Oke, mau menyumbangkan suara masing nggih. Dari Mbak Sinten monggo kelatri minggah panggung nggih. Ndak apa-apa yuk naik enggak apa. Langsung dari sini enggak apa-apa yuk. Tunggu dulu nggih. Ini yang minta. Enggak apa-apa pakai kursi aja enggak apa-apa Mbak. Dari depan aja enggak apa-apa nanti nek mubeng ngerumpel semono kae nggih. Lagunya apa ini Mbak? Tunggal Eka nggih. Mas Londo satu temu yang punya Tunggal Eka ya. Ini dari mbaknya yang cantik mau menyumbangkan suara emas nggih. Monggo. Halo semuanya, selamat malam. Hop, Ayo yang bisa nyanyi semuanya. hop, Londo hop dulu. Piye iki? Ayo aja ngono lho ya. Wes. Aja tukaran, alay. Sing tenang Mas, sing tenang, sing damai. Halah ta.